Panjenengan nate Bang Raga Sukma ngoten niku. Aku ya tahu tekan dindi tahu. Pripun, Mbah? Ceritane pripun niku? Ora ceritane abot kuwi Mang. Kok iki yang ngrasane iki. Bangga ngrasane iki. Mulai ngrasane iki kecepak ya. Kuwi kula ana tandha apa? Lek ana tandha abang aja dinyangi, ana tandha putih aja dinyangi, aja apa kuning lan abang aja dinyangi. Lah kuwi wis manter. Kuwi mang anane mung putih loro. Nggih. Nggih loro. Kaya cara ketok ana kaya rel ngono kuwi lah. Oh nggih, kalih ngeten. Nah, lah kuwi putih lho kuwi ditlotno. Warung Ngaji Rasa, menyeduh makna, merasai jiwa. Pripun pun sehat, Mbah? Sehat, enak. Nggih. Wis iso golek ramban. Nembe pados ramban jenengan. Niki kula badhe tangklet terusane nika lho, Mbah. Kan kathah tiang-tiang niku ingkang tangklet carane ngedalaken nafsu niku to. Oh. Nggih. Ya, saya garise ngene lho ya. Pancen lek nafsu patang perkara kuwi pisan alwamah amarah supaya mutmainah. Lah, alwamah ki dumunung ana lor ya. Kuwi cara-cara jagate nek lor kuwi peteng. Carane jagate peteng. Lah amarah ana jagat kidul kuwi jagate abang. Nggih. Supaya ana etan kuwi jagate putih. Mutmainah ana kulon kuwi jagate kuning. Lah sakjerone patang bab kuwi wis manggonane jagate dhewe-dhewe, lah kuwi ngrubung rasane manusa. Rasane manusa disebut angen-angen kuwi. Lah angen-angen kuwi mereka si alwamah amarah supaya mutmainah ki asline sangka aluse ari-ari kawah welat guner terus kepanjingan sukma sangka bumi geni angin banyu. Mulane wong ki mung iso duweni pola pakartine rena-rena kegubel kekarepane nafsu patang perkara kuwi. Lah isane nyisih. Isane kuwi menglerem nafsu patang perkara kuwi kejaba awake dhewe iki ngleremne penggalih kanthi ngrasane rasa sing suci. Wila. Lah, rasa sing suci lah menurut pitutuh sing tak aturne nang sampean kuwi. Dadi sangka Sunan Kali anane tembung hu Allah. Tembung hu ki mengaku sampean Allah ki mengaku sing kuwasa. Berarti niku damel ngeningne cipta ngoten nggih. Heeh, dadi kuwi manut salintire, dadi ora kena susu. Dadi pamane hu Allah. Ngono kuwi salintire menurut kemampuane dhewe-dhewe. Dadi ora kena kuwi mung kesusu, ya ora kena upamane terus sajroning rasane kuwi kok sajroning rasa ki mung mikir norno kuwi gak kena dadi mligi. Nggih. Ngono lho. Lah engko cek kene pikirane jero ki mung robah-robah kuwi leren dhisik. Minggu leren nggelang-gelang sajane tenang lha kuwi diulangi maneh. Ngono kuwi tatanane ngono kuwi. Lah wingko iso sirepe nafsu patang perkara kuwi nek awakmu kuwi mung wis iso manunggal. Sing manunggal kena derani kawula gambuh Gusti, Gusti jumbuh kawula. Anane awakmu ngaku kuwi mang isane jumbuh kawula kegambuh Gusti ki mung ngaku awakmu ki mung kawula ngaku sing kuwasa anake ngaku Allah kuwi. Ngono lho. Lah sajroning ngaku kuwi iki awakmu pancen rem tenan pelak insyaallah mesti nampa pitutuh nampa dawuh utawa nampa sabda apa wae.
ngono kuwi. Dadi Berarti wong mangke lek sampun konsentrasine ilang niku dileremne riyen mawon nggih. heeh, lerem. Dadi kudune lerem. Dadi goleki lereme pikiranmu pancen ora gampang. Lek ngomongne aku lerem penak ning sejatine angel. Mulane kudune tansah apa kuwi tansah alon. Sing penting dilakoni iki mesti nemu. Ngono lho. Dadi ora kena kesusu. Upamane ngaku kuwi ora kena kesusu, kudune ditenangne dhisik pikirane. Wong aku ora syukur ngaku upamane zaman ngaku gampangane. Ngaku kuwi mang ngaku apa tembung Allah kuwi mang upamane Allahu Allah kuwi kurang mantep ya ora dadi. Mereka kurang mantep terus awake di pamane terus dibantah dhewe wong ngene ngono. Oh saya ora dadi neh. Nggih. Ngono lho. Dadi kudune mening mereka apa sing gawe urip memang ora kantha ora warna ora cahya ora wujud nanging dadi ngono lah isane awake dhewe teko kono kuwi kudune awake dhewe iki duweni rasa sing kasar ki mung rasuk nyang rasa sing halus. Ngono lho. Lah rasa sing kasar lek dijiwet kan rasane. Nggih. Lah sakjerone dijiwet iki lek rasa halus cukup nek angen-angene awake dhewe. Ngono lho. Lah angen-angene awake dhewe disucekne aja sampai kelu karo prabot papat kuwi mang. Lah prabot papat iki sine sing butuh mangan alu amah kuwi, sing butuh maido amarah, sing butuh seneng-seneng supaya, sing butuh syarat jimat sak penunggalane ki mutmainah kuwi. Berarti mutmainah niku nggih ngejak ibadah bareng nggih Mbah nggih. Ngejak salat bareng niku nggih mutmainah nggih. Heeh. Ngono lho. Nggih. Jadi kuwi watake ya padha ae kasar padha karo amarah kuwi. Kacake amarah ki seneng tukar padu. Ngono kuwi leleke mutmainah kuwi ya meh padha, tapi syaratnya jimat, haji kadegdayan kanuragan kuwi. Tapi lek dijarak ya mentolo ya maten-mateni tenan. Ngono lho kuwi. Dadi nafsu ki mulane nafsu ki ora enak sing nafsu sing apik kok ora enak. Lek Sophia ku jan gedhe pemilikane wis ora peduli ketheke kanca kok aku butuh seneng-seneng. Ngono kuwi lho. Nggih, balik malih teng niku. Heeh, kuwi Sophia. Lah mrene tak genah-genahne kuwi perlune lek awake dhewe pemane awakmu sakjerone ngenengne pikiran lho, kok ana cahya abang. Lah kuwi aja dinggep. Amarah niku. Heeh, kuwi cahyane amarah. Lah kuwi kok pemane cahya putih iki Sophia iki. Cahya putih iki kok tujuane mesti arepe njaluk seneng karo wanita. Nek mrene sing tanah wong sing tanah kesesem karo wanita ora kena dikendhaleni mergo sangka nggih. kuwi ngono lho. Dadi mrene tak genah-genah ning ngene prune sampean paham. Lah lek sing mutmainah kuwi senengane kuwi syarat jimat haji kadegdayan kanuragan kuwi pokoke suka sombong to ngono kuwi lho. Ya kabeh ki meng kekarepane nafsu lek iso ya dituruti ning aja nemen-nemen. No. Ya kabeh pancen kuwi ya cagake wong urip. Nggih. Awake dhewe gawan bayi. awake dhewe ora nek kuwi ya ora duwe kekuatan. Ngono lho. Mergo diwijang ya. Alu amah memang kekuatane kan sangka ulu kulit daging getih. Kuwi sangka wong tuwa wadon. Ala amarah kekuatane sangka wong tuwa lanang sing pinangka kekuatane rambut kuku otot balung dosa mutak kuwi sangka wong tuwa lanang. Dadi loro-lorone kuwi mulane kudune tansah sembah bekti karo wong tuwa kuwi jane sing malati nek ngono kuwi lho. Nggih.
Kuwi tenanan Sumalade. Mergo kekuatane awakmu antarane otot balung susum kuwi saka bocah loro kuwi. Lha. Ning kacake ya kurang ajare nemen ngono lho. Dadi upamane saiki awakmu kesesem pemene kok boleh pangan tas mengano pangan ya kuwi ke anune alwama. Alwama senengane mangan sok karane padu utawa ngrasani wong barang ngono kuwi. Kuwi nggo dadate nyang amarah wis saya nemen. Nggih. Mulai yang sepi yang mutmainah kuwi tenang. Mereka mutmainah ngratone rasa krasa rumasa kuwi. Ngono lho. Berarti mutmainah niku asline sae, Mbah nggih. Jane ya apik, heeh. Tergantung tiange nggih. Heeh, termasuk apik. Jadi lek alwama kuwi mang sing ngratoni sekabehing panganan kuwi. Leleke amarah kuwi ngratoni wong sing nepsu. Leleke mutmainah kuwi mang sing ngratoni rasa krasa rumasa. Leleke supiyah kuwi mang sing ngratoni wong sing suka kemilihan. Ngono kuwi. Iki kudune diati-ati. Awakmu jadi timur. Ngono. Ya saiki tegen sesuk embuh. Ngono. Lah iya ta. Wong kabeh manusa ki meng obah-obah ngene. Mergo lek obah kegabung sangka kekarepane nafsu kuwi. Sok kalane tanpa di rasane. Pemane aku grenjet budal-budal. Mergo nek sok ngono kuwi apa? Mbae pian ya tukang ngono kuwi. Nggih. Jadi sing ngono kuwi dadi apa? Dadi engko pemane sampean menengne pikiran terus enek cahya gumebyar. Gumebyar iki nek darane manca warna. Kuwi cahyane alwama amarah supaya mutmainah ngrumpuk yang cahyane rasamu dhewe kuwi. Rasa kuwi mung angen-angen. Dadi angen-angene kuwi mung anu cahyane manca warna. Ngono lho. Cahyane manca warna lho kuwi ditenangne ae. Engko wis ditenangne blak, lha kuwi engko akhire karek cara anune saya ilang engko dadane mek karek golek biru terus yang putih. Golek barang golek yang putih engko terus yang kuning kuwi meneng. Kuning kuwi karek sakjroning kuning kuwi ya kuwi sing urip. Iku lek awakmu tenang, mbok matne tenan kuwi mesti entuk dawuh kuwi ngene mesti ngono kuwi. Lho. Dadi manusa kuwi isane roh karo panguasane sing gawe urip lek pikirane ditenangne ngono kuwi. Ora kok dilakonana luwih 100 tahun nek pikirane gak iso meneng ora dadi. Iya. Jadi tenanan. Upamane drewangan melek drewangan poso, pikirane gak tenang ora dadi. Lah isane dadi kuwi mang pikirane tenang ngleremne nafsune. Ngono lho mergo awake dhewe kedunungan raga, sajroné raga kedunungan rasa kasar, sajroné rasa kasar jerone kuwi mang duweni rasa sing halus. Lah awake dhewe isane benah isane roh jawane kuwi mang nyang rasa sing halus kuwi. Ngono lho. Ya kuwi ngono aku teko kono pelak. Ya mesti lek upamane awakmu teko kono upamane sampe mbok ucul saka jiwa ragamu ora apa-apa. Kuwi mesti mulai nak. Berarti sami kalih ngraga sukma ngoten nggih? Lah iya no. Wong darane ngraga sukma apa diraga ngene ora. Ya saking ninging pikiran kuwi mang karek dililani karo sing duwe apa ora. Nggih. Mek kuwi. Nek jenengan nate Mbah ngraga sukma ngoten niku? Aku ya tahu tekan dindi tahu. Pripun, Mbah? Ceritane pripun niku? Ora ceritane abot kuwi mang. Kok iki yang ngrasane iki.
bangga ngrasane iki. Mulai ngrasane iki pelak ya. Iku ana tandha apa? Lek ana tandha abang aja dinyangi, ana tandha putih aja dinyangi, aja apa kuning lan abang aja dinyangi. Lah wis manter. Kuwi mang anane mung putih loro. Nggih. Nggih loro. Kaya cara ketok ana kaya ril ngono kuwi lah. Oh nggih, kalih ngoten. Nah, lah kuwi putih lho kuwi ditutno. Niku medali sukma niku berarti. Mboten. Ora, kuwi lek ditutne plak, ya kuwi sing kena darane aluse budi pakerti. Aluse, berarti sing medal niku aluse niki, aluse Lah badan niki. iya, aluse jiwamu. Nggih, nggih. Kuwi mang lan sejatine awakmu kuwi. Ngono lho. Berarti kalih niku wau setunggale among setunggale kita senes. Awakmu iki sitok apa loro? Kalih, nggih. Lah iya kuwi. Lah kuwi bener loro tapi dadi sitok. Nggih, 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 nggih. Enake kawula Gusti cara golek digenane nek awakmu kedunungan lanang sejati. Awakmu nek wong lanang. Nggih. Lah teko lanang jati wujute mek awakmu tok ya kuwi sing bener. Ngono lho. Lah niku pas teng napa, Mbah, jenengan ngerogo sukmane niku? Ngerogo sukmane niku pas wonten kajat napa? Ya pancen diniati. Nggih. Pancen diniati lek wis niati roh ya wis dadi roh sepisan kangge selawase. Ngono lho. Nggih, nggih. Ora Mboten kok. enten tujuan napa ngoten mboten enten. Ora enak lho kok enak tujuan liya ya mencle no. Wong kuwi ora kena dicampuri tujuan apa ae. Nggih, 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 nggih. Tujuane ya mek sitok, upamane teko 0 kuwi ya anggere teko 0 kuwi ya wis. Ngono. Lah kula sajrono disane pikiran oh lah kuwi engko malah bubrah. Berarti ngenulne pikiran, Mbah, nggih. Lah iya cara barang anu mone cara anak barang kencang no dipekok dibunderne. Nggih. Nah, engko wis bunder pelak disawang. Enek cahyane apa? Engko cahyane padang, sakjerone padang enek bening ya wis kuwi sing bener. Nah. Karena takon ngene iki ora tau nyanyi bungkek. Bingung, Mbah. Jelas ini bingung. Kuwi kenan. Ati mulane sekabeh lelakon kuwi kudu lereme nafsu kuwi mang kejaba pikirane bening kuwi. Mergo lek bening kuwi mang kena darane sira nafsu papat kuwi mang petuk bendarane. Ngono lho. Lah petuk bendarane awakmu ngrumangsane wong lanang kedunungan lanang sejati. Jadi engko lanang sejatimu kuwi nyawang karo nafsu papat kuwi meng nafsu papat kuwi meng carane lerem, carane sembah bukti ngono lho. Kuwi. Berarti bendarane nggih kita sedaya ngoten, Mbah, nggih. Lah iya bolak-balik panggane awake dhewe. Mrene to lah mrene rasa ki mang sakjroning rasane awake dhewe kuwi mang tansah dipun dirasane sing bener. Maksud sing bener iki aja sakjroning nglakoni gegolang rasa lek pikirane jero ijik rono-rono iki lungguh dhisik. Ditenangne. Engko wis pikirane sajane lerem wis gak mikir kono-kono, lah kuwi baru dinyangi. Ngono lho. Kuwi pancen kudune ngono kuwi. Nggih. Perune apa? Engko kepentoke sak wayah-wayah pamane awakmu wis dijaluki tulung karo sak padane urip. Kuwi mung kepentoke langkon kuwi mung plek saiki memane Pak Bandi kula nyuwun tulung niki anak kula sakit. Awakmu meneng plek dadi. Ngono lho. Nggih. Jadi mulane sak teruse iki mung ora kenek kuwi nyulayani pemane sira awakmu teko kono, teko nggone dulure iki. Ya ndang teko kono blek. Ora ketang
gampangane liwat. Mergo apa rasamu teko kono. Ya rasamu kuwi mbok jikok maneh ngene lho. Pamane rasamu narene plek aku kok kudu nanggone bae. Angger teko kene klimpeng-klimpeng padha karo rasamu mbok jikok balik. Nggih, nggih. Iya, mulane kegolang rasa kuwi mang aja sampe ngombro-woro kuwi lek nek kono kuwi. Ngono lho. Wisane ngono kuwi. Dadi pamane kok rasane kok aku tau pengen rono ngoten Mbah. lah. Gendang dituruti Mbah ngoten niku berarti. Ano dituruti. Mergo angen-angenmu kuwi wis teko kono, wis meleh nek kono. Ngono lho kuwi. Ya kuwi ngopeni rasae ngono kuwi. Nggih, nggih. Lah kuwi engko lek wis utuh plak, awakmu meneng ngrasakne karek ngrasakne Allah Akbar. Iki sing diarani salat sejati. Ngono lho. Berarti niku mengke lek sampun nglakoni nglampahi niku sami kalih napa? Sami kalih iso nglungguhi jagate sekawan niku wau nggih. Jagate alwama mutmainah niku wau. Lerem kono lerem mergo awakmu ceranane wis manjing yang sing kuwasa kuwi. Ngono lho. Kuwi dadi nafsu ki menglerem manggon nek omahe dhewe-dhewe. Mergo omahe cara alwama nek limpo, amarah nek poso, terus supiyah nek maras, mutmainah nek jantung. Poso niku napa to, Mbah? Poso niku napa? Poso ya sing amar karo waduk iki mau. Oh, nggih, nggih. Ngoten berarti carane nakhlukne sekawan niku wau nggih kedah ngeningne cipta ngoten nggih. Lah iya. Nggih, nggih. Jadi dibalekne pamane alwama manggone nek limpo, amarah manggone nek puso, supiyah manggone nek maras, mutmainah manggone nek jantung. Aja ganggu gawe tuju aku kemane ngono kuwi lho. Nggih. Apa tujuane? Terus niki Mbah, nek babakan sekawan niku wau sampun napa sampun mantun. Sakniki kula badhe tanglet malih tentang riyen kan kula nate diceritani mboke. Nate diceritani Mbah Pingah. Lek mangan mbok yo dintekne le ngesakne Mbok Sri Sedono wingko lek gak mbok entekne nangis. Lah Mbok Sri Sedono niku sinten, Mbah? Mbok Sri Sedono kuwi sejatine kuwi padha karo Midodari. Nggih. Dewi Sri ngoten nggih. Dewi Sri. Mulane wong sing tanah diayomi Dewi Sri wis ora ketang bebasane mek daku-daku turut ratan dadi lan cukupe.